Dana reja kanggo dana reja sedanten mawon. Kanggo panitia khususnya boten ketinggalan kanggo sedulur sing sampun hadir ning dinakian kaya dene sing bulak paren Mas Raden Budi Prasetya sing wis standby ning ngarepan kanggo mamai Alpin mimine Alpine keding wong bulak paren berbese keding disenggol kabeh Bu. Kanggo Acung Robi minangkane bos material saking pegagan karo bos gandrung kapiluyung kedik bari mambai bari mlaku Aja ketinggalan kanggo Dede Dede. Darmaji dihormati. Ayo nanggo galu-galane disandak jenang khusus kanggo panitia mboten ketinggalan priwen Pak sing duwe Maju Jaya. Maju Jaya dihormati. Kanggo Kang Kaji Udin uga wong bongas penanggul sing masih standby lewat channel Sakti KB sing duwe papak ora pada. Kanggo Bapak Agus calon tuan rumah sareng Ibu Tarina majikan tanggal 19 saking lamaran tarung. Sareng majikan tuai kedik Bapak Nurita sareng Ibu Dastoni uga kanggo nok nenes sing duwe warjus. Bos Mega Jaya sing duwe Tambun Bekasi majikan sareng nok Mega Cikedung Gede. Kang Rasa Mama Ciko. Kanggo majikan Cikedung Bapak Tanggal 16. Rasa. Mimine mimi sapa kana teh? Yo, Mangga balik dipratak jalan-jalan. diprutuk. Khusus kanggo sing masih bareng ning kene sing duwe Maju Jaya sumangga ditumandangi. Mas Raden Budi Prasetya sedulur dewek. Wong sing paling eman sayang. Bos Yuda Putra Mimi Kaji Tarwini sing nyanding ning gurian. Mangga sing duwe Maju Jaya dalan. Mangga Pak. Mangga Pak. Kangge panitia sedang